Bisa diceritakan awal mula ceritanya? Awal mulanya saya bikin tambang karena mancing di kolam miliknya. Terus Sopo to kedo mancing kuwi. Le. Kek mancing ning gembange sapa le? Lah kok wae niku teng mriki. Kok dereng asal. Iki gembange aku le. Asal British kowe dadi kota. Ampun. Ampun. Duduk kene, duduk. Saloro. Nek. Ampun. Stop. Ono. Ping 100, tak hitung. 1, 2, 3, 4. Urung 100 pokoke urung rampung. 98, 99, 100. Wis, menyat. Ampun, Pak. Nah, duduk. Ayo, duduk meneh. Aduh, duduk. Pegel. Kowe ngerti sit up to? Terus, Pak. Ya wis, sit up ping 100. Nggih. Hitung meneh. 1, 2, 3, 4, 5. Kapok ora kowe? Baleni ora nyolong. Kapok, Pak. Menyat. Weh, menyat. Tang. Melu kowe. Ora kowe. Rene. Sing pundi, Pak? Aduh.